Halo sayang, aku boleh minta makan minum? Haus loh. Mau kondo gak level aku. Lho. Dua kok dipangan kabeh. Makasih Ya, sayang. jangkrik pengen tak buntol ndak sih? Aduh, kurang ajar. Padahal aku lagi delok bidadari. Aduh, kurang ajar. Kualat kowe lek. Lulu, sopo kuwi kok kono? Siang sayang, enek surut siang. Tuh, anak wong ngintip mangan. Kurang ajar. Mataku dadi papat. Kurang ajar ya kowe. Enak, kucing bakar. Taek kowe iki. Awas yo tak pites. Halo, Pak. Mas. Aduh. Kepiting kurang ajar. Aduh. Ampun nek keping. Ampun keping. Aduh. Nek loro kabeh. Lulu. Kayak ngene iki, kayak prakaryane anak TK. Kurang ajar. Duduk seperti prakarya anak TK. Stop. Kena belajar delok. Aduh. Cia, ampune kaya wong ora tau adus sadilo. Ayo lihat nanti. Tolong. Ya. Aduh. Ya ampune. Aduh. Cuh, suaraku bokongku maksudnya larang kabeh. Kurang ajar, ampun ra enak. Ngene iki awan-awan enak mangan. Ngombe bang. Kowe iki kurang ajar. Botol tok cukup. Semua tayo mani selalu wala. Wala la. Aduh, masyaallah. Sopone. Siapa? Cina ora jadi. Mana? Kurang ajar. Loh, Apa iki? apa kowe? Tenang. Jangkrik. Malah enak-enakan mangan karo cak wedok. Lah, mangan semen lho. Makanan musik. Aduh. Kok gini? Ora sayang ora. Panganan musik nak. Rasane enak tenan. Kayak pasir. Rompal sayang.